Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu guru ingkang kinurmatan, para rencang-rencang ingkang kula sayangi, sepindah monggo kita sedaya tansah manjataken puji syukur dumateng ngersane Gusti Allah Kang Maha Pengasih. Berkat rahmatipun kawula lan panjenengan sedaya tasih pinaringan pinten-pinten rahmat, taufik, hidayah saha inayah saengga saged rawuh wonten mriki kanthi sehat wal afiat. Kaping kalih sholawat serta salam Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi tetep kaaturaken dumateng Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita angsal syafaatipun wonten ing yaumil kiamah benjing. Wulan Ramadan inggih menika wulan kaping 9 ing pananggalan Hijriyah. Wulan ingkang suci lan istimewa ing ngendi umat Islam dipun wajibaken nindakaken ibadah poso minangka wujud ketaatan dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Salah satunggaling ibadah ingkang khas wonten ing wulan menika inggih salat tarawih. Salat tarawih kagungan kautamaan ageng antawisipun saged ngilangi dosa lan paring pahala ingkang kaping pindho awit dipun lampahi ing wulan kebak berkah. Ibadah poso ugi kagungan manfaat ageng inggih menika ningkataken takwa, nahan hawa nepsu, ningkataken rasa syukur lan nyaketaken diri dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala kanthi nambahi ibadah, zikir lan maos Al-Qur'an. Kados ingkang kasebat wonten ing firmanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala Quran surat Al-Baqarah ayat 183. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Tegesipun, wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu agar kamu bertakwa. Ing sedasa dinten pungkasan wulan Ramadan wonten keutamaan ageng inggih menika malam Lailatul Qadar ingkang langkung sae tinimbang 1000 wulan. Ing wengi menika umat Islam dipun anjuraken nindakaken iktikaf lan nambahi amal ibadah. Kados ingkang kasebat wonten ing Quran surat Al-Qadar ayat 2-3. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma adraka ma Lailatul Qadar? Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Tegesipun, dan tahukah kamu apakah malam kemuliaan itu? Malam kemuliaan itu lebih baik dari 1000 bulan. Saliyane punika Al-Qur'an ugi dipun turunaken ing wulan Ramadan, saengga kita dipun paring pangeling supados langkung remen maos mangertosi lan ngamalaken isi Al-Qur'an. Mila saking punika khatam Al-Qur'an wonten ing wulan Ramadan kagungan kautamaan ingkang ageng awit saben aksara kagungan pahala. Saha ngetutaken sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh ingkang kinurmatan, muga kita sedaya saged migunakaken wulan Ramadan menika kanthi sae, ningkataken ibadah lan takwa saha dados pribadi ingkang langkung sae. Cukup semanten, atur kula wonten kirang lepatipun nyuwun samudra pangasami. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.